bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru. Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebab apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih lemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun. Aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bathara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku nek kena mudhar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Iki nek ra mulih nek Bapak tak pasrahke Bapak ya aja wani karo Bapak apa piye Mas aku. Petra wong glimpangke meja mana lho. Ora. Aku soalnya teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa tinggo gayang isi-isian jatro aja. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala sing wujud winih. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengetune Bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidiki ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus, wayah ulun Petro. Ulun Bathara Pathuk. Cedhake Wirabrajan. Petro ngerti ya, ulun lagi ngoyak Bathara Guru. Sampaikan salamku kepada Semar Badranaya. Ngono wae ya Petro. Ulun kondur Makayangan.
Truk. Kok kaya suarane Bagong ya, Ning? Sajake ning menungsane nanti kok ora ketok. Ulun ngambadir Gantara, Petro, dadak numpak pesawat larang. Iki ulun ngambadir Gantara secara pribadi. Lho iso mabur kok. Wah iso wae wis. Yo, kowe omong Semar aku lagi ngoyak-oyak Bathara Guru. Semar kon tata-tata. Ya. Nang dhewe. Mula mbok menawa kowe krungu, lah kon dilalak kowe ya krungu. Terus ketingklang dengkul mlacat ora karo kakane kok ketingklang terus rene ya ora ketang ming sak tleraman reng ya ta heeh ayo ki wancine gara-gara ana ing destinasi wisata Pintu Langit iya sing kepareng apa babar utawa gelar pegelaran iki saka Dinas Pariwisata dipisungsung karo para warga pepunden bini sepuh mitra kawruh sing pengganing muntuk kene heeh ora kita ngopo-topo ngaturke tetembangan sing kepenak pancene ya wajib kaya ngono terus ah iya yo wit saka sapa sore mau ana sing nyuwun mijil ketoprak oh saka panjenengane Bu Rahma ki lenggah neng Texas Amerika lho kok iso kirim layang truk ngapa reng saiki iki teknologi modern oh liwayangan neng muntuk neng piyai luar negeri iso do mriksani secara live langsung monggo iki di live streaming karo PWKS Live karo Dalang Sena Channel weh loro sing kepareng live streaming arep nang Pintu Langit kene iki piyaine padha kundur mergo kademen heeh ning sing nonton live iki mau tak tengok pas gara-gara ayak-ayak iki mau channel nggone dhewe Dalang Sena kuwi 7.800 sing nggone PWKS 3.400 ateges isih wong 10.000 sak donya iki sing nonton awake dhewe nek dilumpukke nang Pintu Langit kene ora amot. Oh iya ya reng ayo. Mula aja lungkrah. Aja terus kena hawa adem ki aja terus do. Ngono kowe ada dipangani apa-apa. Anggere cangkeme obah ra awake kemringet. Ora apa-apa ya reng ayo. Dong apa tong apa. Ayo. Ki mau mijil ketoprak ki mau sing kepareng ngaturke sapa? Ya jajal truk. Adikku wedok si Tatin ya men rada kepenak men diunekke karo Mbak Tatin ya ora Mbak Ayu ayo mau wis men rata oh engko sing cedhak awake dhewe iki sing kaya soro iki mengko kuwi anu gogong wae heeh Neno ya Oma kaki curleng sing gironge wis kademen ngono kok Kedel Nana pada tiba santinet ya ring
pisan kas dirangkep ya. Dilempit. Heeh, dirangkepke. Tipun Lempit udu. Nadya aja gawe kodeng bulan bali pipa banyu yo men micil ketoprak ya sing rada digayangke truk ya wis rada gumyak mau wis cara Banyuwangi ana cara dangdutan Jaipongan ana ya saiki dingulonke truk ya ngono ya anu manfaatke sinden saka Majenang Cilacap waduh iki po piyayine iki apa sing kemulan anduk kemulan anduk ora mangga Mbak Rido sapa jenenge Rido Roma anake Dono Kasih Roma ya mangga Mbak keparang badhe ngaturaken cara Banyumasan dibawani mengke terus digayengke ya nggih napa? Dalem. Priwe Pak priwe? Baleni ora krungu. Kok omongane kok baleni Pak ora krungu lho jan. Oh aduh, cara Banyumas. Ya. Nyonge pengen tekan lembang sing cara Banyumas ya. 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 Apalah terserah Rika iling-iling ya apik. Ricik-ricik ya apik. Pokoke nyonge ra ngarani lah kaya kowe. Uli nembang jaran-jaran cilik ora Pak? Apa?
Jaran-jaran cilik. Jaran-jaran cilik kepriwe kowe? Piyagane ora bisa. Ya, Piyagane biasane jaran gede. Jaran gede. Heeh. Piyagane sing bisa ya iling-iling apa ricik-ricik kayak kowe. Ya wis ya. Ya, ngisuk nek wis latihan lah. Ya. Ngisuk latihan jaran-jaran cilik sing nunggang Mas Didik kayak kowe ya. Sing ndi Pak wonge sing ndi? Mas Didik ya ora anak-anak. Mas Didik ini piaga lemu banget kayak kowe. Oh alah. Ya ora anak-anak. Aja takon Mas sing ora anak, takon bae sing anak. Takon dalange bae sing anak. Adem mejan. Iya. Padahal nyonge ya adem. Apa ya Pak? Iya. Terus kudu kepriwen Pak? Ya kepriwe golek angkat-angkat kayak kowe. Angkat-angkat kayak kowe gara-gara. Belajar aku wis sedina mau wis nyetel lupit senteng e. Apal ketan kon apal aku rada iso saiki cara Banyumas. Kepriwe? Apa sih? Ya Pak. Eling-eling baen. Eling-eling baen? Ya. Dibawani ya? Ya. Ya bagus. Sing apik lah. Jaran-jaran cilik. Ki nek wonge ndelangna ning streaming ki mesti mecucu-mecucu. Ngesuk nek anak kon numpak jaran. Apa? Ngesuk nek anak kon jaran-jaran cilik. Iya. Notasine anak. Ora nganggo notasi, Pak. Kepriwe? Lagune kepriwe? Diiringi kecer karo gambang tok. Oh, gambang. Oh. Wis latihan maring sing gampang dhewek. Iya kayak kowe. Wis mau ngomong. Oh, iya. Kepriwe? Contone kepriwe? Mbok apik sesuk ditokna maning. Jare ngesuk. Ya saiki iki ya ora apa-apa. Ditokna? Ditokna. Aduh. Urung pengen metu lah. Aja kaya kowe. Nyonge wis kepengen. Ayo ditokna ya. Jaran cilik. Cilik ombake. Sik aja kesusu. Ora kesusu. Wong liya kowe gambang. Malah mangan. Ayo dilepeh. Piye sindane wis pada mempeng rika malah mangan. Kene dolode ngono kuwi. Ya sing seru. Kuwi rika kleru tak becek modar rika. Jejeg. Siap urung, Mas? Wis siap urung? Siap urung? Yo. Kecare kepriwe kecare? Terserah manut iramane. Oh, manut iramane ya kowe. Coba dijajali. Jaran ala jaran cilik. Cilik ombake banyu. Jaran ala jaran cilik. Cilik ombake banyu. Stop. Ki malah kayak ngundang demit ya. Apik tapi ngesuk nek wis latihan bae lah. Iya, Nek wis latihan digarap sing apik terus mengko ditokna. Durung apik ya aja ditokna. Iya. Disimpen disit ya, Pak. Disimpen disit kayak kowe. Ya, apa kowe bawa Raden Arya. Waraku dara. Wah, suarane apik ya. Ya apik. Nyata lamun Satria Jodi baja hitam. Prakoso gagah gong luhur. Wah,
godhek wak wak Godhek wak simbar jajah yen ngandika yen ngandika gereng pindah kuntur suarane apik menanan nggih bocah dasar satria prawira Rama eling kula eling gunungane Senapati joget ora ya ya menang soten atine bolal balera kasur janur kasur emang barang gawe kasur janur kasur emang barang gawe Rama wah nggo mondak mandek iya ora apa-apa stasiune cedak-cedak ya depan depe wong senangan teh isi
jenang beras bumbune ketumbar ades rama turun marem seneng kurang Putaya garinting dibanding liangan rumputaya garinting dibanding liangan Rama dikemutan alikan mewawu ana maning mewah berpalingan saja tua nanging ora kunarikan dadange ronge ora ning ati dadi gembira maning wong berpalingan saja tua nanging ora kunarikan dadange ronge ora ning ati dadi gembira kene iki jenenge Dantung tak ceng dandut tak benar aku nganti kir-kir mataku wah itu ora gunake Dantung tak ceng dandut tak kayak kowe kepenak banget truk iya nyanyi demen wah jan namune gending Banyumasan mesti gumer ya. Wah, pokoknya ramene ora jamak-jamak. Ha iya. Truk, reng. Truk. Kuwi cegatke Bathara Guru kuwi, Truk. Ilaheng Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Petruk wayah ulun Petruk ulun Bathara Pathuk cedhake Wirabrajan Petruk ngerti ya ulun lagi ngoyak Bathara Guru sampaikan salamku kepada Semar Badranaya ngono wae ya Petruk ulun kondur makayangan Truk kok kaya suarane Bagong ya, Neng? Sajake ning menungsane nanti kok ora ketok. Ulun ngambadir Gantara, Petruk, ndadak numpak pesawat larang. Iki ulun ngambadir Gantara secara pribadi. Lho iso mabur kok. Iso wae wis. Yo, kowe omong Semar aku lagi ngoyak-oyak Bathara Guru. Semar kon tata-tata. Yo.
bang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca Obato kengayam mono merak manguwuking bagakan Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan Panakrami inggih Yayi sampun kula kami karya bombong raos sing manah tresna baktiku katur ya Werkudara tak tampa Koko Prabu sembah kula ya Arjuna tak tampa Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten seba wonten Praja Ngamarta mongko paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka nanging emanipun inggo sepriki sampun tanganipun tigang candra Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu menggah kemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi nuwun sewu menapa Yayi boten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ing mekaten kula tumuli tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara nggih apa Dimas ora ngerti apa to ingkang dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta aja takon aku nang takono Jlampruk Janaka sing saben dina ora nate pisah kelawan Punakawan Arjuna wonten paring adhawu apa Siadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggiur beda Koko Prabu Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong praptaning Iwang Pikulun Manik Moya karya kaget Kang Samya Mulat Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung pukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntompa pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntompa Guru kakekku aku ngaturke sembah
Iya ya Werkudara ulun nampa. Ulun kula ngaturaken sembah. Iya ya Arjuna ulun nampa. Menapa ta darunanipun dene paduka pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upami badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa, kula wonten timbalan ing Ngadawu. Aja kaduk ati kajroning penampa, yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti ya nggih. Dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwan Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih. Janaka wonten dawuh. Wis terwaca dawuh panjenengan Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking Gudha Sang Kurukula yen namutasa Sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamuning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun. Aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe.
Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelem Tanggajawa Jambu dipanimala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Iki nek ra mulih none bapak, tak pasrahke bapak ya aja wani lo bapak apa piye masaku. Petra wong glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalane sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa tinggo gayang isi-isukan jatro aja. Ben ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wine pelemper tangga jiwa Jambu Dipanirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa Jawa sing wujud wine. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Plecik-plecik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidiki ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku diperluke Ndara Jana karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku tidak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka ya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani ngomong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Jadi Bagong, kene pasrahno awak bandinge ambiar.
Glogong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, kae menungsane. Arep apa? Rene, kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Kula niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething kebul sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Aku Kang Supan Munyo to. Wah. Kang Supan Munyo ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manik Maya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan ra ruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Ae digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting. Butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki pertangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon lak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Beto ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Ngopo? Iya. Hah? Nggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelempertangga jiwa lan winih jambutipun nirmala kula caosaken. Mencra-mencre.
Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Wah jan wis. Ya ini kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Nang ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa diingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kowe pilih pertama-pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu ora. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lha di karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut iki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih jambu dipa nirmala, winih pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Mbok ndeloki. Wis. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ping waton ngawur le omong. Nek ora ngono aku wis dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah Sinuwun Dwarawati. Iya Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih ora mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel men ra iso jawab. Bijine 0 Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap Bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.